matur sembah nuwun ya karo mbak-mbak sing wis kepareng buka swasana ning Limbukan iki ya nok mandeg sedhela ya ngaturake apa wigatine dene awake dhewe keroyo-royo sowan ana ing kutha Gresik ya awit saka dawuh pengendikane panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso MSI ya lan Ibu Hajah Ani Dwi M ingkang dalu iki duwe kajat ya kuwi boyongan nek cara ngayu Jakarta kono boyongan manten putri diboyong ning daleme penanten kakung penganten kakung panjenengane Mas Soni Rido Pratomo ya sing putri Mbak Ainun Sawindri oh ya matur sembah nuwun dene wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan adoh-adoh saka Ngayogyakarta sowan mrene ya mae ya muga-muga dadi srana sambung gone pasduluran dadi srana gone awake dhewe mekarake budaya gagrak Ngayogyakarta no. Ya gandeng Gresik kene sing padha rawuh ya akeh para kadang-kadang dalang sing nganggo gagrak cara Jawa Tengah mula Ngayogyakarta kuwi ya iso sowan mrene dadi bumbu wae penyedap rasa wae no ya pancen bener ngono ya kejaba saka kuwi uga ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso sing wis kepareng maringi kalodhangan wektu tumrap awak dhewe sak rombongan uga ndedonga tumraping pinanganten sak karone ya panjenengane Mas Soni Rido Pratomo lan Mbak Ainun Sawitri gone mangun bale wisma sakinah mawaddah warahmah amin sing dijaluk ya pancen kuwi ya uga tansah tinali rasa tresno antaraning ati siji lan sijine ya nak ya pancen bener nek ana kesandung kesrimpeting laku gone mangun bale wisma kuwi tumrap aku utawa tumraping para sepuh dadi bumbu gane saya duweni rasa tresna ingkang gedhe ya muga-muga uga pinaringan nenggal pinaringan momongan pinaringan kanugrahan wujuding golek kencana ingkang bangkit tata jalma jalaran wong mangun bali wisma kuwi sing digadang-gadang amung anane putra ya panjen bener ya wekasan panjenengane Bapak Haji Santoso ya enggal momong mantu lan ngemban putu ya no. Amin sing disuwun ya panjen kaya ngono ya kaya ana pangendika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora nek sing jeneng ular-ular iki jane wis ora perlu tumraping wong mangun bali wisma sebab wong wani dadi manten iki wis ngerti ular-ularing wong manten ya iki sing ora wajib diterjang iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa oh iya ya mak iya mergo nek ndi-ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten iki wis nglembrah ning ya apa ora luwe prayoga yen to dibaleni dibaleni ana kan nek ora digatekke percuma mula sing becik ya dilakoni sing ala ora usah dilakoni wis ngono wae ya pancen ya bener ngono iya sing becik tumraping bali wisma ya dilakoni sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan aja nganti dilakoni nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadeane ya pancen ngono ya mak iya iki panjenengane Pak Haji Santoso kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayogyakarta no ya matur sembah nuwun kagem panjenengane ya lan kowe mau le diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu ya tak kroan arep dirajangke balok ah ya ngono ya mak iya jebul diparingi daharan ning gudang kayu ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing neng mburi kelir iki mak wae ya wis ora umum kok nok ya ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santoso pinaringan sehat ya sabar ikhlas ngene kula wentah marang karyawane ngono ya mak ya wekasan gone paring dana rasa wujud pagelaran wayang kulit mbuh ala mbuh apik ning panjenengane wis duwe niat nglipur penggaling piyai akeh kuwi entuk ijol saka sing gawe urip tumpuk matumpa-tumpa amin sing disuwun ya pancen ngono
Sinden saka Ngayuja kabeh. Saka ngon aku kabeh, penabu ya saka Ngayuja Karta kabeh nok. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Rupane rak ketok-ketok ta nok. Iya. Jarine wong Yuja iki alus-alus sing ngomong sapa? Alus kae malah sok nglarani ati, sing kasar iki malah sok ngepenakke ati. Kok iso ngono? Lah iya, contone wong Jawa Timur iki kandhang ngendikane piye akeh omongane kasar. Ning sok ngepenakke ati. Iya. Kok ngepenakke ati? Nyatane mau awan aku jajan ning kene ya. Ling bakule iki len nakoni ya. Mangan opo, Cak? Ngono kuwi. Ya. Tahu siji kalih napa niku sego siji wis asa uga 5000 lho murah nok ngepenakke ati kalih ndok siji tambah 1000 lho apa ora kepenak ndok iki 1000 nang kene iya ning kowe coba ning Yuja kono iya ning Malioboro kono suarane alus dahare napa Mas kula gudeg kalih swiwi siji 100 kalih dosa modar iya ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi ka bakale gawe gelo durung karuan sing alus kuwi gawe kali marmora ning kadang kala sok semalike nok iya pancen ya bener ya mak iya sinden gowo 8 nok ya karo penyanyi Pak Haji Santoso duk nalika rawon ning Yuja dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji ya mau ana Pak Pranata Cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nanti diblasuk karo kanca-kanca NTT menika Nusa Tenggara Barat ya mersa manut iya ya pancen ra apa-apa Mbak Elisa or karo Salasowi saka jane ora saka Sulawesi ming piyayine iki pancen blasteran oh nah ya sing foto iki heeh iki nek difoto raine tukul sukete nok iya ya ora kok ya Mbak Elisa or karo Salasoyo karo sinden-sinden liyane ya panjen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa ya sinambi ya nak dek mben sowan ning petrokimia ya jarene ora adoh saka papan kene terus saiki sowan mrene muga-muga ya disadati sarana nggone nyempul orake pas duluran antarane Ngayuja karo Gresik kene ya lan muga-muga wayangan gagrak Yuja kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok. Ya. Merga iki ya klebu kabudayane awake dhewe. Ya. Nawala pirang-pirang. Ya. Lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang ngendi papan. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Ning Tuban ya do rawuh ning ngendi-endi ya do rawuh ya ning Kediri ya rawuh ya matur sembah nuwun kok ora dikesel pokoke nyengkuyung ora awake dhewe nok ya saking Mas Agus Reok ya Bandara Juanda agem keluarga besar Haji Santoso keluarga besar Mangun Rejo Pak Budi Reok Kertajaya Pak PAG Gunari Reok Menanggal Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo oh iya Gending Caping Gunung Jenggleng matur sembah nuwun Agus Reok Juanda iya eneng meneh oke iki nawala sing tak tampa iya penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam guru SMP Negeri 11 Gresik iya minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang Bahinol waduh ya pancen duwe penggemar dewi-dewi kok ya mak iya saking arek Sidoarjo nyuwun tembang sambung wancin dalu Mbak Elisa matur sembah nuwun ya ana meneh ora se iki ning rokok iki mbok menawa ana tulisane no ya ana nawala perlu di waca ngendak gelo penggalihe ya wilujeng dalu Bu Cangik lan para sinden sedaya rombongan warga laras salam senomania matur gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Dalang ingkang sampun kersa rawuh lan sampun paring panglipur dhateng sedaya pandemen ringkit purwa wonten tlatah Gresik lan sekitaripun saking staf segenap karyawan UD Sentosa Gresik Pak Suryanto kirim atur happy wedding selamat menempuh ibu baru kepada Mas Sony dan Mbak Ainun semoga menjadi keluarga Samawa amin
Semoga segera dikarunia momongan sehingga Bapak Haji Santoso segera bisa momong lan ngudang putu. Menawi dipun keparengaken nyuwun Pramen Warok Suro Menggolo. Boyo. Suminten edan katindakaken panjenenganipun Mbak Tatin. Wah, ayo. Laris tenan iki ya. Mbak Tatin kadapuk dados warok. Wolo. Oh, suminten ding. Ya. Matur suwun. Iya. Ndak tak pasang anu godhek kok simbar jojo. Mbak Tatin nek dipasangi godhek. Iya, ayo alon-alon mak ya. Diaturake ya, Ngger. Ya. Mengko bakal tekan gone mau ngendikane Bapak Haji Santoso pembukaan lagu pertama ning gon Limbukan kudu selawat Badar. Ayo ora ketan sila padha selawatan dhisik. Ya. Mengko terus ngaturke lagu-lagu ingkang disuwun dening para kadang-kadang sutresna budaya wayang kulit Lengganeng Gresik sak kiwa tengenipun. Ya. Selawat Badar. Selawat Badar. Ngati-ati Ki Buka saka Celuk. Ya. Kakung. Oh, aja nganti kritikel, ketrikel ukarane iki. Bahaya. Ya. Kudu pas. Heeh. Cangkeme dipuk-puk sik ndak kleru. Heeh. Ayo monggo. Terus tibake balungan terus engko ibu-ibu kur. Ya, monggo. Ya. Shalatullah. Salamullah. Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ibu Waranggono yo. Siji Mbak Ayu. Bareng sik ndek.
do melu sapa to jane? Ayo melu kowe. Aku roman sakit mau lambeku ora ana sing gugu to. Balungan yo do ramuni bareng aku mun pisan meneh malah suwuk. Iya. Wis ra apa-apa sik tak ngebis dhewe aku. Ya ora njur mutung kaya ngono kuwi. Asem iki tok goblokku. Iya ya mak iya. Saiso ora nggo iki aku sesuk. Iya. Ki mau jenenge Selawat Badar. Iya, sing dikersake penyanyi Bapak Haji Santoso mau kirim utawa paring mangandikan karo awake dhewe. Lagu pertama neng Limbukan ki Selawat Badar sak teruse monggo kersa. Iya. Mengko gon-goro-goro ya disuwun lagu pertama pepeling sak teruse monggo kersa. Ku nek nandake panjenengane iki pancen panembahe luar biasa tegese ora nglalekke tembang-tembang sing ana sambung rapete karo apa manembah utawa babagan agama. Lah iya ya pancen bener kok nak. Iya. Ya apik disolawati ngene iki pancen ya tur dasare Gresik kene iki ya utawa kondang ana sewijining pepunden wali sing legane ning Gresik kene. Ya sing semari eneng kene ya Sunan Gresik. Ya pancen yo ngono ya Mak. Iya. Mula ora aneh nek disuwuni Selawat Badar. Ya pancen bener. Heeh. Terus saiki iki ana pamundutan mau camping gunung dijenglengke dhisik. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwik tekan Bu Prastiwi urut siji-siji nembang camping gunung sak padha dijenglengke nek engko bar kuwi lagi lelagon-lagon karo Mbak Elisa karo Salaso. Ya, monggo diaturake lumiyin. Monggo. Ora sak kesusungger iki wektune longgar kok. Ya. Ya mung gumunku apa jenenge kuwi ewuhe mantu utawa ngunduh mantu kok lakone Wahyu. Ora apa-apa. Sing jeneng cerita wayang iki ora kudu jumbuh karo sing duwe gawe ora apa-apa. Kadang kala Wahyu utawa tumuruning kanugrahan ku ya dijumbuhake karo kahanane penyanyi Bapak Haji Santoso. Wo ngono ya Mak. Iya. Ora kudu rabine sapa, rabine sapa ora kudu. Ya. Merga wayang kuwi ora ming manut nggon lakon kok nok. Selagine dijejer-jejer wayange lagi dijejer-jejer kaya ngene iki filosofine wis jero banget. Oh, ngono ya. Iya. Kula simpingan kae ana filosofine. Ana. Kuwi uripe wong ngalam ning alam donya tegese sawangen. Ora ngembake awake dhewe iki sing gawe urip ora. Ning wong urip alam donya iki nek cedhak karo sing nge utawa sing nguripi, tegese wayang iki nek cedhak karo dalange, menungsa kuwi wayang dalange iki sing gawe urip. Ning aku ora ngembake aku karo sing gawe urip lho, nek wong aku ya ming sak derma titah. Ning aku matur kuwi filosofi. Ya. Wayang iki nek cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Oh iya ya. Ning nek adoh karo dalange ora tau manembah, ora tau nglakoni ngagungake asmane, coba buta pinggir dhewe kae arep wujude buta gedhe banget kae. Nek ana cah cilik liwat ngarepe mesti cekel tangane. Iya. Ning ora ana cah cilik wani dolanan ning kene iki. Wedi ro dalange nok. Kuwi filosofine nek wayang cedhak karo dalange mesti bakal kepenak tentrem uripe. Menungsa cedhak karo sing gawe urip kuwi ya tentrem uripe. Nek adoh karo sing gawe urip gampang nggo dolanan. Menungsa liyane sing watake angkara budine candala. Wah, jan apik ya. Iya, mula kudu diitung filsafate. Kena ngapa wayang kok madhep rono kabeh? Ora madhep rene. Nek madhep rene nek nguyuhi dalange teles. Ora edan kowe ora. Kuwi filosofine kaya ngono kuwi. Iya. Ayo Mbak Tiwi. Neno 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 mangga sindenku sing saya kuru ya ming iki nok. Iya. Nek liyane jan saya mblegak iki tak sawang kok saya cilik engko gak suwe-suwe dadi jenglot. Ora. Sinden kok dadi jenglot ora. Mbok menawa ngrasuk aja Haji Bathara Kareng. Iya. Bathara jendol. Iya. Saben bengi nyawang konang
diparingi dawuh kok ya mulaku ya tanpa nyebut. Iya. Ora diparingi dawuh karo sapa? Karo ingkang kagungan hajat iki jare ngendikane ana bintang tamune no. Wolah. Malah diabani karo sing ngegong. Lah iya. Sapa aku ora ngerti. Iya. Sapa ta? Kuwalik kowe ngandani kok kuwalik. Ngandani. Ngandani kok jo kluthuk jo klithik. Kuwalik jo klithik jo kluthuk. Kowe kok diwolak-walik ora. Ya mengko bar caping gunung iki, Mak. Ya. Yen memajang, monggo Mbak Anting, yo. Yen memajang mong karo jano. Ngandani kok kuwalik. Ya salah kok ya. Kondange jo klithik jo kluthuk kok diwalik jo kluthuk jo klithik. Iya. Ayo penonton bertanya-tanya, saiki Suwargi Jarana jo gelo kene diwalik jo gelo Jarana ora rapek. Iya ya, Mak. Iya. Kembang wae. Ayo. Kembang wae. Sok tahu. Wektu waktune isih akeh kana. Ya. Gunung, ya. Gunung. Ya. Op. Pacitan. Monggo, Mbak Lian, ya. Ya panas hutan ya. Arikan kagem pinanganten sakarone saka Mbak Tiwi. Ya, dongake Mas Soni karo Mbak Ainun. Ya, ya Mbak Tiwi. Maem duren. Maem duren karo manisan. Karo manisan. Terus mugi pinanganten enggal pikantuk momongan. Amin. Ya. Mbak Anting. Ya, ayo Ting. Aku guyon. Aku guyon. Kepleset neng kali. Kepleset neng kali. Mbak Ainun dan Mason. Mm-hmm. Mason gitu. Lekurang i pak. Ayo ditambahi kok. Aku oleh gaya parian kok. Guyon kok tibane memang Mason. Ya kan kulau nyeluke Mason. Lah iya. Son kenapa napa nggih? Soni iso bison. Iya. Mboten napa-napa nggih? Ya ra. Mbak Ainun dan Mason selalu diberi kebahagiaan hati. Iya, ape jejere Mbak Elisa. Yo. Ayun-ayun. Ayun-ayun. Sing beksa kenyo. Sing beksa kenyo. Mugi Mas Soni lan Mbak Ainun tansah setya salaminyo. Amin. Lho iki arep cah blasterane iso ndongake apik. Yo. Yo Mbak Lian. Yo. Yo. Mangan sabun. Weh. Nggih mangan timun. Wah, ya kok. Sabun kok dipangan. Lang kaliane, Pak. Mangan timun sing lumrah to, Jol. Dicampur bayem. Dicampur bayem, terus. Mugi Mas Soni kalih Mbak Ainun. Ayam tentrem. Ayam tentrem amin. Jejere Mbak Iin. Yo, yo. Kabeh pokoke. Pengen jungkatan. Pengen jungkatan. Wedi mbrodol rambuté. Wedi mbrodol rambut. Alon-alon, alon-alon. Ae sumur semono iki mesti mbrodol dhewe kok.
terus. Mugi pinanganten. Heeh. Tentrem uripe. Tentrem uripe. Jejere Tatin, ayo Tin. Lunga neng Klaten. Lunga neng Klaten. Tuku galundeng. Tuku galundeng. Apa kok wong? Wah, kowe kualat kuwi galundeng ki bapakne sing ngendang e. Oh, bapakne sing ngendang panganan apa? Ora panganan dengkulmu kuwi ora. Galundeng kan jenenge Pak Galundeng. Kuwi kancane bulang baling. Terus kagem sang pinanganten. Mugi tansah langgeng. Mugi tansah langgeng. Jejere Mbak Ayu ya. Ngonceki sukun. Ngonceki sukun. Kecowes nggon jentik. Kecowes nggon jentik. Kecowes ki apa? Kena lading, kena pisau. Terus Masoni lan Mbak Ainun. Heeh. Muga pinter le gawe adik. Nah. Ya kuwi ora apa-apa wong kuwi pandonga kok sing jeneng pandonga kuwi nek ora pinter ya ora adik-adik tenan. Iya. Jejere. Iya, Pras. Tuku pulpen. Tuku pulpen ning Surabaya. Ning Surabaya. Mungkin sang pinanganten. Heeh. Tetep langgeng tekan puputing yuswa. Amin. Ya terus e panasutan. Yo. Panasutan. Aling-aling. Caping gunung. Yo kanca-kanca wiyaga pengrawit siji loro telu ya. Mi sowa caping gunung. Ya, sugeng dalu Bu Cangik niki saking arek-arek Sragen nyuwun gending tembang kangen. Oh iya, nggo diaturake. Heeh. Terus e Mbak Ayu nadyan wadon sarta. Inumane banyu bane. Ya, matur suwun. Mangga, Pak, terus ke yu. Dek jaman menggondang dute kur. Yo, yo. Bye.
Eno. Mangga. Caping gunung ya. Nggih, ki Mas Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Ya. Suwe banget ora ketemu ya, Nak. Ya, kari dhewe sowan ning Rembang biyen. Heeh. Ayo Mas disrampatke. Monggo dados. Thank you.
Sugeng dalu Mas Jogliti. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah barokallah mujudaken syukur dalu menika Mak. Nggih. Saged silaturahmi kalian Kyai Gresik. Leres. Alhamdulillah tur nggih bombong penggalih kula saged nyambut damel panggih panjenengan malih. Wah, leh ngangen-ngangen pun enten mang taun lho kula. Kesuwen to. Lah piye wong ya jatahe pas mang taun niku weh. Nggih, nggih mboten apa-apa. Nggih, mula alhamdulillah ngeten iki yen mboten kula niku nyambung antaraning penyanyipun Bapak Haji Santoso kula nganti dalu niki mboten saged kempal panjenengan. Oh. Wah, saestu tenan. Rada rene to. Padha dagelan kok nyisih iki ngopo to? Rada rene ngono. Seneng ora? Seneng tanggap kok. Lho. Piye ta iki omongane kok? Maksude karepe Mas Joglite niku ketemu kanca-kanca enten iki seneng to. Nah, ngono. Seneng lho, Mas. Lah. Ya wong ki ora kok mligi ditanggap tok njur seneng ki to, Mas. Nggih, leres. Paling tidak ki bekale sampean nyambung sedulur saka Blitar saka Gresik ki. Nggih. Njur sangune sampean apa ngono lho. Sangu apa ora duwe sangu kok. Lho. Maksudnya suwan Pak Haji Santoso sekeluarga ki lho. Nyapa? Ayo ndongake manten. Dungakne apa wong manten kudu mak rabi kowe meh bar kok dungakne wong. Mangga riyen. Kula niki jane dulur lho kalih niki. Nenek ngomong ki kok ora gelem iso saling menutupi ngoten lho. Ngene lho Mas Jo Kluthuk. Nggih, Mas. Panjenengan niku diaturi karo Mas Jo Klithik supaya ndongake pinanganten. Kajate niku rak mantenan. Nah, karepe iki bengi iki ngopo ngono lho. Genah wayangan lho. Lho. Mosok ngene tahlilan. Iya ning ngerti ya nggon panjenengane Mas Seno ki lenggaki karepe ngopo? Dalang nang masa ngono blandong kayu. Blandong kayu blandong cengelmu. Lah gendhek lek linggone kono ku ya nggih bes kap nggih surjan ya nggih blakon ya dalang no. Iya dalang ngerti yen wis nggon ngono kuwi lak atlah saka roh saka pedalangan. Lah ya ngono takok nyapa lho iki. Lho ora takut paling tidak kita tahu posisi ngoten lho Mas. Posisine tahu. Ngertos Mas Eno. Lah. Dadi sing lenggaki sinten, sing mirsani siapa? Ya warga samarakat. Lho, masyarakat. Masyarakat warga. Lho, masyarakat. Masyarakat. Cangkemmu angel men to dijak omong. Aku kok isin lho saya suwi ngejaki. Lah lek isin no budal kowe. Lho lho. Kok sing dibayar ki isine iki yo. Aku ki nyambut gawe ki ora mungkin ngejak liyane kejaba dulur kula dhewe. Ya iya pasangan kok. Pas aku siji pasangan sing iso mbak pusi mek aku tok. Cocok. Iso diausi. Lho kula kali niki teng budi-budi senasib senasib penanggungan lho. Masuk. Lah iya. Dulur. Apapun yang kamu rasakan saya juga ikut merasakan. Lah iya apa sing mbok duweni ya tekku. Lah gene ngono nyatane cangkemmu rasa mbok gugu. Ngopo? Tekmu tekku. Nggih. Klambimu? Ya klambi sampean. Celanaku? Nggih, ngene sampean. Aku ora duwe dhuwit. Ya nyilih dhuwitku. Aku ora duwe beras. Teh tak wene beras to saka nggonku. Kamoko bojoku bareng lairne. Nyilih bojomu rong wengi ora mbok silihne aku. Wah, oh, iki Mas Kranjingan iki. Ya nek bojo ya ora entuk ngono kok. Aja mbok silih wong sik nginep gone Mas Sino rung bali e. Masa arep. Mangsane jak nyinden ngono lho maksude. Kula niki nuwun sewu lho Mas Sino. Kalih Mas kula Jo Kluthuk niku lak kalih beliau Bapak Haji Santoso lak tasik trah keluarga. Oh, tasik wonten sambung darah. Nggih, saking Ponorogo. Plek Mas. Mbo, niki lho. Plek. Jas kental kok. Nek omong ki mbok gawe tatanan ora yak-yakan. Ning pancen bener kok. Nek sampean kula rada maido, nek sampean ana sambung rapete karo Pak Santoso niku rada cocok. Mergo tak sawang sampean niku kaya blandar jero riko lho. Ayo. Ripun. Bentuke kaya blandar jero gudang niku. Ora masalah. Lho, pancen dagelan bengi iki kaya blandar. Nyapa? Tapi dalang bengi iki nyapa? Kaya kontainer. Loro atimu. Ben, opo nek dagelan kaya blandar iki kok? Justru malah bersyukur kita Mas. Bersyukur ganti udah kan dulu kayak blandar ini mau kuculuk aja nih. Aja nyawang kayu nih, nuan sewu. Nge. Kayu blandar ini roh mburi pura. Roh. Diturok ke orang no sing nyawang. Ini dinyang uang regani larang. Ha. Wih kayu loh. Ini digeletak ke turok ke tok dinyang uang larang. Lah kue ngomong geletak tok sopo sing gelem ngenyang batang kaya kue. Orang disyukuri kok. Loh bener nih kue. Loh kue berarti ngelaknya aku kaya apa?
Kaya bebandingne kaya apa? Landar kayu. Oke. Kowe lek bandingne aku karo kayu. Nuwun sewu lho kowe. Ngopo? Lek kowe lho nyapa karo tawon iki kira-kira nuwun sewu. Lho ngopo urusane? Si aji tawon, Mas. Ah wong kewan karo menungso ki derajate dhuwur menungso lho. Tawon ki lho madune sak botol 350. Iya. Madumu klumpuk loh. Sak botol. Ayo, sapa sing arepe luku? Ayo, tandonen seminggu ora kecing. Saya suwi kok gilani ta Pak. Lah kowe banding-bandingne aku karo Blandong kae Mas. Aku neruske ngendikane Mas Seno lho. Ora trimo aku kowe mbelani Mas Seno. Ayo. Bandingne opo le? Wah, aku lho diwadah. Lho sampean kok dadi ora trimo Mas Klitik mbelani kula? Lah nglonglene kula, Mas. Nglokne sampean opo? Bandingne kula kalih kayu kok, Mas. Lah iya apa ora? Lho, lah nggih. Piye to kok mulih? Lah mbelane kalih kayu nuwun sewu lho. Eh, lah nek kowe ngelokke aku kok jalan berarti mbelani Klitik. Piye iki? Kowe mau tak elokne mbok balene aku ayo kayu. Nggih. Sing ngoi dalan Mas Seno. Nggih. Nuwun sewu lho Mas. Nggih. Jenengan niku nggih nuwun sewu lho. Heeh. Jenengan kuwi lek kalih walet, aji walet. Lah ngopo? Kok iso? Walet menika ilre. Saon. Iya iya. 100 juta. Heeh. Iya. Ilre sampean klumpukno. 2 kilo. Pepenen. Iki sapa sing arepe nuku? Wis lagi iki lho aku ana dalang kok kon ngiler. Lah jenengan bali-baline kula karo kayu kok. Kulae wangi Mas, kulae wangi. Nggih. Berarti yen Mas Seno mbok wadani kaya walet. Walet. Sampeyan ki uripmu luwih kendel dene jaran. Lah nyapa? Karo jaran kuwi karo sampean wae kendel jaran. Lah kok iso? Jaran kae mlayu. Nggih. Tanpa katokan wae wani. Wani. Monggo nganggo sabuk nggih. Kowe bar iki mudeng limbuhan mlayu terus jo katokan coba jajal. Tapi wong lek krungu suarane aja kaget lho. Piye? Pok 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 pok. Eh, berarti eh berarti ngiwon kan ngiwon kan. Lho kok gila iki. Weh, edan lho weh. Potok cecake iki lho. Areh, ben cetok pisan Mas pegel aku. Gresik itu berhias iman. Leres. Nge. Berhias iman dari secara masyarakat majemuk itu paling tidak jiwa religiusnya itu kuat, kental. Ngono lho. Roh-roh. Lho paling tidak itu apa yang kamu simpan di dalam akium itu apa? Ngono lho. Apa? Lho. Lah kok apa? Lah manten ki pamrihe kepiye gitu Mas? Nge. Manten ki yo pamrihe ki yo melanang wedok dirabekne lah yo wis to. Iya tapi jiwa yang positif tuh manten kudu gelem maju. Leres. Maju bangun bale wismo, maju mempondasi rumah tangga biar menuju ke keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lah, karep kula ngonten niku lho. Gitu. Ana pengendikan sing penting kanggo pinanganten. Dadi wong kene dongane wong umum wis pokoke manten sakinah mawaddah warahmah. Hey. Kuwi dongane umum. Wong maju kuwi mesti ora mungkin ora gagal lho. Maksudnya? Wong maju kuwi positif gitu Mas. Nggih. Mas Seno ngasto mesti maju menatap ke depan. Berarti depan itu adalah satu bentuk proses menuju sukses. Maksudnya piye? Lho maju ki mesti nemu kamulyan. Leres. Mesti sukses. Betul. Ora mungkin mundur kok sukses. Mundur ki malah kalah. Lek maju menang, lek mundur kalah. Sing ngomong sapa? Apa? Lomba tarik tambangnya maju malah kalah ya. Kowe ganteng oleh pekok kowe. Niki kue. Bener lho, niki bener lho, niki masuk logika lho ini. Lho, iki jane bolondi. Ayo. Apa ganteng oleh pekok kowe. Nuwun sewu Mas, nuwun. Maju kowe ngono. Tarik tambange maju malah kalah, mundur malah menang. Itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Rupane kaya gemuk kaya. Raimu kaya gir. Loro atiku. Geger ayo. Tapi suksesnya tidak bisa nulat beliau Bapak Haji Santoso. Leres nggih. Karena Pak Haji itu selalu melangkah ke depan, jumangkahno sikilmu. Nggih. Iya, maksudno krentek atimu. Lah aja tok kandhani, Mas. Iki blantar kok kon maju ambruk. Lah niki. Ambruk ya kebruki kuwi kok. Ngono. Lorone tadi. Mula nek nuwun sewu. Nggih. Mula ki nek tetembungan, wong ki aja mung seneng tenguk-tenguk. Mlaku wae. Obao, olahno kanuraganmu. Dadi nek mlaku ki mesti ngetokke kasil. Betul nggih. Ngono lho. Nek iya. Ana tetembungan obah mamah. Nah, obah mamah. Nek gelem ngadeg gumregah entuk
entuk pangan. Lek lingguh ora entuk. Ora entuk pangan. Lek ngadeg mesti entuk pangan. Lek lingguh ora entuk pangan. Nun sewu, kula tanglet jenengan. Jenengan asmane sinten? Sena. Ngadeg napa lingguh? Lingguh. Bayaran ora? Bayaran. Sing ngomong lingguh ora bayaran sapa? Ning aku lingguh ya kala mongso ngadeg kok. Ngadeg ta? Ngadeg. Ha kene tak selendike. Wes kocok. Wes tadi, wes tegese ngadeki pikiran tak selentik, brosku sampean. Wes diwene basa-basa yo. Ayo, sing ngomong sapa lek ngadeg bayaran lek lingkur abar nyatane Mas Eno ki dalang kondang, dalang viral, YouTuber jos. Ayo, nyatane yo bayaran lingkur. Tapi lak obah tangane. Maksude piye? Gelem begar. Maksude begar? Begar ki mesti wong ora gelem gegem tangan ki entuk kaya. Lek begar bayaran, lek gegem ora entuk. Sing ngomong sapa? Kowe kenal Chris John apa ora? Ngerti. Dadi apa? Petinju. Begar apa gegem? Gegem, gegem bener. Ayo. Gegem ge. Lek bayaranmu dipangan lele. Kae miliaran lho kowe me pira lele. Ayo. Aku ya nek ini nun sewu Mas. Nggih. Maksudnya itu gini lho Mas. Piye nek? Berakit-rakit dahulu. Tegese? Berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang ke. Sing ngomong sapa tangga ki lara ya mati ora seneng. Maksudnya ki ngene lho. Wong ki nek air tenang menghanyutkan, air beriak tanda tak dalam. Betul. Dadi aja disawang. Tegese pripun? Aja disawang Mas. Senong ini kiming dia. Tegese pripun? Lho, duwe kualitas. Maksude. Maksude piye? Lho kok maksude maksude ta to? Ha, Mas Ena tak kenono. Air tenang menghanyutkan, air beriak dan tegese. Wong ki nek kakean ngomong, ora nek buktine iki to, Mas. Ha. Lho, wong ki nek kakean ngomong ngelmune cethek. Nah. Air tenang menghanyutkan. Iki kok aku kok ra penak to atiku iki. Lho. Ya lek ra penak ya breksa. Iya toh. Air tenang tanda tak dalam. Menghanyutkan. Air beriak tanda tak dalam. Berarti wong kakek ngomong gak enek gunane. Gak enek gunane. Wong meneng akeh gunane. Sakniki kula takokne. Heeh. Iki ora penak iki pisane. Sampean asmane sinten? Ayo Pak Sena. Dados napa? Dalang. Sore nganti isuk ngendikan nomboten. Omong terus. Omong terus. Nyatane ya larang. Sik sik sik. Ketoke kowe mengarep jlomprongke aku terus kowe. Lah aku ya dulu iki kok. Ya tadu kok rencana tadu terae. Katane ya kakek ngomong ya lara. Nah. Ya kondang ya sugih. Lah iya. Ayo. Ya mboten. Ya ngono terus terus. Ayo. Ya napa mboten? Heeh. Nggih napa mboten? Nggih bener. Lah sing anu wae contone aja aku, aja aku. Kowe rembugan kok ana. Lho, lah wong iki pelakune wae wong telu. Aku ora kok kan ngomong, aku bol duser kok. Lho, ya omong ta bos, bos. Ya ora, omong ora. Wah, ora penak iki pokoke. Ora penak ya priksa. Aku terus sing kena e. Alah kena sithik wae ngopo to. Lho, kene lho. Ya, kowe ora? Iya, iya. Nyatane ya Mas Eno iki nyatane ya berkualitas. Berkualitas. Kakek ngomong. Nggih, nggih. Kowe roh marang tuaku. Pripun? Kakek ngomong apa ora? Manteng no. Meneng to? Nggih. Nyatane yo gendeng. Alhamdulillah. Aja, aja. Aja iki streaming lho, iki streaming wis ndelok akeh lho iki. Iki marang tuaku ndelok lho iki. Ndelok lho marang tuaku. Buatre, Mas. Aku jane emoh nggih Banyulan iki mah ora aku jeneng delok. Ngene ngene, nur sewu. Nggih. Sampeyan ki karo aku mbiyen ki dilairke ngesor toprak lho. Iya iya. Toprak wae dhewe iki. Wong bapak, bapak kula lak pelawak siswa. Nggih. Siswa mbiyen ning Yogya ning alun-alun kidul jos. Rame. Wah, kono. Rame. Gresek aku mbiyen. Maksudnya itu jangan kontak fisik. Nggih. Dereke Mas Yai saka Mbatul ki lak mriyayi to. Ya ya kuwi masku Mas. Jon plak plek plak plek ki lak ya. Di Mas ya. Aku jangan to Mas masuk. Wong lain dilemis kene iki lho. Maksudnya itu gini lho Mas Sino, nyun pangapunten. Pak Santoso itu beliaunya kan paling tidak sudah titelnya haji. Iya. Lah dalam bentuk jiwa keagamaan itu bagaimana? Wes wes jo aku wis ngerti. Dadi nggon tajwidmu nggon akidah akhlakmu ki kepiye ngono lho. Wes wes Pak Santoso. Lho, mana? Lho. Lho. Sing pundi?
cilik itu. Ora jelas cilik. Lho, niki jalmotan kenaning kinira lho, Mas. Giri Lucy. Nah, iki lho. Lucy ra melu apa, Pak? Lho. Giri Lucy iki pepatah Jawa. Nah. Jalmotan kena kinira. Giri tenang. Gunung Lucy cacing, kalau mangsane cacing iso tekan pucuk gunung. Oh, kuwi cacing kuwi nrutus kuwi. Lho. Kok iki sampean iki nek gak ngerti bahasa bak mulane ora setengahnya mboten akademisnya ndak kuat, Mas. Enggak, SDM. SDM. Dadi oh, ngombe kulak tamil. Kok lak tamil? Aku SDM ora tau ngombe lak tamil aku. Kok apa tuh, Mas? Wah, ayo. SDM iki sumber daya manusia. Oh, duduk susu toh. Gua kira SDM ngono toh. Susu. Astagfirullahaladzim, bocah iki wong blangkonmu padha, klambimu padha, jarikmu padha. Omae ya padha, metune ya padha lho. Kudune lak pikirane padha. Ya ora iso padha. Lah ngopo? Manuke beda. Bocah iki cacet-cacet. Biasane gak ngene lho. Gunmu malah gedhi ya. Tak kisin-kisin. Mulane silih iki lho. Mula sing diarani IQ, EQ, SQ itu bagaimana? Ya ya ya. Listening skillmu ki dinggih. Guyon guyon ngene. Wah, mulo nuwun sewu, Pak. Nggih. Mula Bapak Haji Santoso, itu kalau bisa saya mengartikan, itu nama membawa makna itu ya beliaunya itu. Maknanya gimana, Mas? Bapak Santoso. Nggih. Santoso itu ada berapa abjad? Coba hitungen. Lah kok iso apa ora? Lah takok nyapa kowe iki. Iki ketok nek ora seneng to kalih kula. Nah, Santoso. Nah, Bindilan. Ada 7. 7 nggih. Nah, oh, niki. Songo iki wae Santoso. Sosok. Pak Santoso iki 7 lah. Lek songo berarti wong men kliwat ning ngitunge kok ya tok uneke iki lho. Wong sing jeneng menungso. Oh, wong jenengan iku ya abjad mosok kleru. Lek songo priyo, Pak? Santoso. Iki lho jenenge rasa level ini ngeten niki. Mula dari huruf pertama nuwun sewu, Mas Ino. Nggih. Hurufipun S. S nika secara jiwa religiusnya kuat. Oh, dadi S nika salate ora ditinggalke. Oh. Mula biyane yang selalu taat dengan keagamaan. Nggih. Lho niki. A akhlakul karimah yang selalu ditanamkan. Lho. Niki. N netepi kewajibane agama, nindakke perintahe agama, alhamdulillah beliau sudah tindak wonten ing tanah suci. Suci. Samongane wong ditangkap iki mesti ngelem. Iya. Aku jane wis mlang-mlang dina iki meneng terus lho, Mas. Mbok, sampean golek. Jane karepmu ngomongo nek njuk undak-undakan ngomongo dadi ra ngentahi ngene iki. Ya tutup-tutupno ta. Kowe kok nek nganti ora padha karo aku titenono kowe. Ora padha wong kowe putih aku ireng. Loh, wong kok N kok T. Nah. Taat dalam beribadah. Insya Allah wong yen sregep ngibadah ora lokak saya kebak, ora wutah saya wutuh, ora roboh sansaya bako. Leres. Niki. O. O. Ora lali saben dinane mesti maos kitab suci. Kuwi kanggo ngedem ke hati, ngayem ke pikir. Kaya ruru wae. Wis to ben ngomong, mengke gen-genti niku sing ngomong. S S sedekah lilah ora ditinggalke. Terus. Mula bengi niki yen digegem dadi duit mesti iso okay. Ning ganteng sosialnya itu besar, terus. Mesti ngenekke sedekah. Nggih. Iki lho. Wong ki nek aja wedi kelong bakale mesti tambah. Sing ngomong sapa? Sunate kelong ya ora tambah. Oh meleh. Oh, ora lali saben mujudke syukur mesti nanggap wayang kulit. Betul. Lagek pisan. Karena tasakuran. Lagek pisan e kowe. Kok lagek pisan piye to? Ayo kono garwane Pak Haji Santoso. Sapa? Bu Ani. Enteng. Wah, model iki lho ngremehke. Tak delok aku kaya ngopo. Model ngremeh. Ngremehke Mas. Iya. Niki. Ha kok lu omong kok. Karena ini syukuran. Iya ya. Ayo. Apa? Bu Ani, bagaimana? Bu Ani itu piye rasane? Oh, Bu Ani Dwi kok jenenge Ani Dwi. Nah, ben tambah. Nggih. Dawakno. Iso tenan kowe. Wong wong iki don't look from the outside but look from in the heart. Weh. Artine apa kuwi? Iso. Ku tak WA sampean ya. Boleh tak jelasin buat contoh. Ora. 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 Awi kangen karo sampean lho.
But look from in that, don't look. Apa yang kau mau? Nah, rasa tak kau? Rasa tak kau? Ya, ya. Aku lek pisan ini kedua mesti lali aku. Ya, yeah. Coba. Bu Ani. Okay. Nah. Bu Ani Dwi. Ya, di dalamnya Bu Ani itu ada apa? Usus. Maksudnya maknana lho. Maknana. Makna atas namanya beliau itu lho. Siap, siap. Bu Ani Dwi. Bu Ani. Nggih. Okay. Aki alhamdulillah dino iki bisa ndapke putra-putrine muga-muga keluargane dadi keluarga sing sakinah mawadah waroh. Nek iki amin. Amin. Nek celeng ya. Layune ya rono. N menika nrimo ing pandum. Merga apa Ibu Ani iki sebagai sosok ibu rumah tangga mengatur manajemen keluarga rumah tangga, insyaallah lek wis manajemen keuangan bisa diatur karo Bu Ani, keluargane dadi keluarga sing sakinah mawadah waroh. I iman ki kuat ora bakal keguh karo panggoda apa wae. Perkara gedhe ayo dicilike, perkara cilik ayo dilangi. Wong lek wis iso ngatur perkara ki mau insyaallah keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warah. De ki dari awal ngantek saiki beliaunya tetep tresno karo beliaunya inggih menika ingkang minul miwun Bapak sapa tak kuwi sapa? Santosa. Santosa. Bapak Santosa. Wong lek wis tresno karo Bapak Santosa insyaallah keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warah. Mah. Ora kok iki kok kalimate ngisor kok padha wae to. Wah, wong cerdas kok ya. We iki wawasan. Wong wedok ki aja sampai ketinggalan wawasan karena apa? Era zaman milenial persamaan gender itu harus dikuatkan. Wong lek derajate padha insyaallah keluargane Bu Ani dadi keluarga sing sakinah mawaddah warah. Yeah. Iya ki yang maha kuasa itu yang menjadi apa jeneng kuwi apa tuman duwi kok nggih ye lho ya lho ye no duwi ye yang maha kuasa itu yang selalu disembah sing disuwun apa pandungane apa muga-muga keluargane Bu Ani kan dadi keluarga sing sakinah cangkem mbok jembreng iki jane cangkem kok korden aku masa tak biak lah kok iki sewen nang kabeh tadi. Nek tuku untuk pasangan ngono ning ndi ta? Pasangan matamu iki. Nek iki tak ganti untuk graji malah. Mula kok mula kebaking barokah Mas. Nggih. Mula sinambi mlampah masyarakat Gresik itu masyarakat yang hebat. Nggih, Pak. Terus nggih, mula teng wayang ngematke. Ngateke, Pak. Teng lakon gateke. Wah, luar biasa. Mula kula matur kalian Pak Haji. Senang giri menika. Wah, jos. Panutan. Iya. Para umat Islam. Jos. Lho kok jos? Kok mah jos. Iki pokoke ya. Lah kowe mbok ngibadah. Kowe kocul ke jane iki. Ngopo? Iki iki nggone motone apa? Motone berhias beriman. Iman kudu dikuatne awake dhewe oleh nyambut gawe ning aja sampai lali karo Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kok kowe mau ning Masjid Agung geger ngopo? Geger gundulmu. Apas ngibadah kok enak-enak kabeh sujud lho kowe geger dhewe. Lah aku pas sujud lah kok untuku kecarung sajadah. Tak kira kok reok. Sinambi mlampa nggih Mas. Nggih, nggih Mas. Ngicipi penderek panjenengan. Menika kalian Mbak Elisa menika ingin saking saking Sulawesi monggo. Oh, Mbak Elisa, monggo Mbak. Mbak Elisa. Ora or karus alaso. Iya. Iki saka Sulawesi. Selamat malam, Sukaitalu. Dadu. Sukaitalu. Iya, iya. Piye kabare, Dok? Apik. Iki sinden sing ilate ngepang ya iki. Ga ngepang to. Ya omong aku ra ketho. Cita iki wis tak jowo-jowo ke yo ben wangone. Siji desa mawa cara gending lakuning patet. Aja mbok paido, ini khasnya sendiri-sendiri kok. Iya. Coy. Kabarmu piye? Sae Mas Tok. Loh. Kok jenenge kok Mas Tung? Kok Mas Tok iki piye, Sa? Jare Kluthuk. Oh. Ning nek sampean kok karo iki malah aku ra setuju, Mbak. Lho nyapa ra setuju? Ah paling ora iki ya karo aku wis apik. Lho kok sampe? Ayo nek tindak lak mriayi, Mas. Lah karo Mas Eno? Karo penjane Mas Eno. Waduh Mas Eno, sarimbit kali sinten? Kali Bu Seno. Lho enak to. Lah nek karo aku, waduh Mas Klitik. Kali sinten? Kali Bu Klitik. Lho enak. Jajan nek karo sampean. Padha no. Oh, beda no. Coba Mas Kluthuk. Waduh Pak Kluthuk. Iya Mas Kluthuk. Lah kok sareng kalian blukutuk. Ora kepenak to Mas. Iya enak ya. Ngono.
Aku aja nengku apa-apa dari bulu kutuk. Bulu kutuk cengelmu. Jangan semena-mena, ini memang sudah pembawaan. Leres, wah menika luar biasa. Nggih, duwe bojo niki malah awet kok. Kok awet? Lha piye omong angel susah diterima malah arisan ra tau dijak. Lho. Piye? Kabarmu piye? Aja ngono aku baper, Mas, aku rong duwe bojo e. Loh, ora duwe bojo? Dereng. Sik. Lho, nyapa? Omong ngene. Kok mbok ndek lho? Bojo gak patenane. Ngawur bae. Kok iso kowe? Wo. Nek duwe bojo dagelane njok entuk ku apa? Loh, kowe ra ngerti kowe. Apa entuke? Entuk. Sik, sik tak takoni. Sik, kowe tak urus iki. Entuke apa nek duwe bojo dagelan? Tak takoni sik mun 1000. Kowe pengen duwe bojo apa? Ayo sikmu, cita-citamu. Yo pengusaha duwe bojo tukang kayu. Wo. Bakul kayu kok Pak Santoso go Mas Soni ngono. Yo bangun diusahakan. Saiki tak omongi sampean. Apa? Segala sesuatu uang ki lek bebojoan itu akan membawa karakter dalam rumah tangga. Kok iso ngono? Bojomu tukang kayu. Nggih. Dilu-dilu kowe iki digeraji. Kok digeraji? Oh, tukang kayu dene digeraji. Usaha kayu kan apa-apa diusahakan. Tapi itu pasti akan membawa dalam rumah tangga. Bosok kowe. Kok bosok? Digeraji bendina priyo jeleput boyokmu kowe. Ayo. Ngono ya. Bojo sapa neh? Dokter sa, dokter. Dokter. Dokter malah kowe jeleput neh. Gonjil. Dokter ki biasane lek ngewehi pasien iki mesti ngewehi obat sehari 3 kali. Isuk diombe, awan diombe, bengi diombe. Bengi diombe. Awakmu. Iya. Ora kober apa-apa kowe. Kok sakit. Isuk digeblakne. Awan dilumahne, bengi dikeplekne. Jeleput kowe, ayo. Susah ya? Susah. Nek dadi bojo dalang. Dalang malah awakmu mubadir. Kok mubadir? Kowe ra ndek apa jalu, Mas, nuwun sewu, sesuk aku wae mbayar SPP. Oh iya ya. Apa-apa disuluhi ya? Oh iya lho. Mengko nek Mas, iki wayahe. Iki wayahe. Bayar SPP. Mas, iki wayahe mbayar SPP anake lho. Jojo muntap kelekinan ngono. Nah, isine mek ngono terus ya. Mas, iki malam Jumat wayahe nindakke sunah Rasul. Angel ya karo suluh. Iya lho. Iki aku urung mangan ro ana beras, Mas, mung ndi? Rekoso dhewe bojo dalang ora lah berarti. Aja. Aja. Eh saiki sik. Aku kok dadi keloro-loro aku. Ngapa to, Mas? Wis aku tak takon. Terus untunge nek Elisa ki entuk bojo dagelan untunge apa? Kayak bojoku lon. Piye? Dagelan iku penggaweane napa? Guyokke. Guyon. Guyone wong. Ya seneng. Bojoku lon niku lho sukses. Isu tak jak guyu. Awan ra duwe dhuwit tak jak guyu. Budal ning pasar arepe njaluk dhuwit tak jak guyu. Alhamdulillah sak menika jos. Usahawan kentir sikmu. Oh, embleset ta iki. Kok kentir kok jos. Penurunan jenengane. Lah pengen karo aku ya kentir. Sing penting disyukuri apa sing wis dadi paweaning Gusti. Jodho nggih. Ngono. Jodho. Ora usah golek. Ora usah golek sing werna-werna. Golek sing setia wae. Oh iya bener, setia aja. Sugiyo kaya ngapa durut jabatane ning ora setia karo wong wadon, anjur nglarake ati to. Emang setia sing kaya ngapa? Iki setia model. Setia ngapusi. Ngono. Aturke napa? Nggih, monggo Mbak Elisa. Yo. Moko akeh sing kemareng nyuwun. Yo. Napa, Pak? Ki mau ana pamundutan. Ki uga ana saka Nawal Anyar. Nggih, Pak. Minta selendang sutra kuning. Aduh, nyuwun pangapunten, Pak. Selendang sutra kuning dari saged dipun pinangkani. Lah ngopo? Menika pun luntur coklat sak menika. Aku iki genting kok saking sedulur dari Ponorogo. Wah, Ponorogo niki dari pawarga nggih sedayanipun rawuh. Saking dari paguyupan Pajiru Indonesia rawuh. Nggih. Paguyupan pecinta sepeda ontel Gresik rawuh. Nggih. Hebat ini Gresik yang menanamkan dalam berbineka tunggal ika, menanamkan persatuan dan kesatuan, menjunjung tinggi budaya Jawa. Iya Pak. WMC Bojonegoro Tuban Ceplu Bluro. Iya. Dari Mbah Sumindar WMC Cepu. Iya. Ceplu. Cepu kok Ceplu. Sampean mau ngendikan Ceplu. Ayo ketutan sampean kuwi kok. Ngomong kene kedawan untu ngono kuwi. Ora masalah. Loh. Sing larang ya untune iki.
ngagem bawa napa ngagem bawa iki uga ana mau Mbak sambung wanci dalu ya sambung wanci dalu ya ya Mbak Elisa saking arek Sidoarjo ya monggo sambung wanci dalu sik ya ora apa-apa sa ya monggo karyane pepundenku Pak Sukron Suwondo ah Mbak Ji ya seneng kangen kok sesuk iki nek kaya ngono kuwi supaya demes kaya sedulure kae iki untune dikawat dibehel dibehel terus dicor maksudnya dikasih kawat gigi kae ya, biar rapi keren, rapi aku jane ndek usah kawat kleru jane aku kleru ukurane apa kawat 16an aku kok cangkemku ambles pangsane senatian to lek bawa wis cek taun nanti tangka bumi langit prasetyanku arane ngene iki lho kok kaya aku ra ben ono wae apa piye kok kaya sayang banget karo aku gumun Mas kok gumun Pak panggil jenengan kula gumun aku wajah-wajah yang asing kan gumun to ngeten kula mek gumun wong dak lan desa kok iso melu dalang terkenal kula mek ngono lho asine kula iki ramboten kula ku yo saka desa kok Mas sampun ngonten niku Mas Kluthuk kula niku jan beh telongso kowe atimu uang ki aja nyon sewu Mas Ino nggih nggih nangis lho uang ki aja nyawang saka desa. Biarpun bagaimana beliau Bapak Santoso itu dulu berangkatnya juga dari desa. Nek kowe kuwi duwe ego pratikel gelem ikhtiar budidaya mesti teko. Ngono lho. Rasa nelongso. Sok bakal yo nemu mulya kaya Mas Eno. Ngono. Ora, Jo. Lho. Kok nangis ki nelongso atimu po karo Elisa wis ketok gayeng ngene lho. Aku jane nangis kuwi ora perkara karo pase kok. Lho, ya ngopo? Lah kok ngetokke loh tanpa dosa lho. Luwe aku, Cuk. Ya durung mangan po piye to, Mas? Layakno lirik iki. Kowe iki karepmu nglirik Mas Eno arepe ngode ngono lho. Arep jiko ingkunge. Ingkung apa wong kuwi kumplung cek tok iki. Mbak Elisa Lani Mas Kang Gemasake Kat Onto wecono nipun gen sastra niko cedon jenengan niko Ijel ini ya kaya dewe nyanyi poso Inggris ya melafalkan ngomong ini kok racetone nek nggon gun gending bawa cetha lho harus ben sing medange taken menika saged perso sesuk sakepanipun menapa sesuk ijolono ilate bojomu lho ben rada cetha ngono ilate bojoku kedawan kok ben rada mapan sithik ngono lho nek turan nyambek cakme ya ti pengen tak tembong ning kakungmu tan lila mesti Mas Kluthuk iki kalingan lekku. Kados pundi, Mas? Lek kula niku nun sewu untune ya maju ngenten iki. Mboten nggih. Nek turu sak nggon-nggon. Sakniki ra iso omong. Turu nglekar ning lincak, D
dencoki pitik totoli darani jagung ngendune. Sampeyan ki nun sewu. Wong ki aja ngelokne wong mrongos. Mergane wong mrongos menika nun sewu, malah justru keamanan dalam di rumah itu malah aman. Kok iso? Arepe nek maling aku ndelok TV keturun, maling mesti wedi. Kok wedi? Lah kaya sing di omah urung turu kae lho sing guyu kae lho. Kak sedo maling mule. Oh. Lah, ngene mboten? Badine ngonten iku. Badine sing riku. Nek ya ana rugine. Lah nyapa? Dicak ning ban binatang. Arepe njikuk karcis ha sing teko ora tangane sik. Napa? Untune notok kaca kae. Ha malah ciloko to. Lah carane? Piye? Sak durine kebon binatang cangkem ditinggal. Lho apa kono ki pasangan lho. Mulih dirubung semut meruntus. Yen rino ba ngat ngelang kara ganti layak nasibah apa? Makmur yoga ini jenengan makmur. Kau makmur. Nak layak napa no sepir ini kata. Kau Lopez okay? Kok kau no sepir piye toh maksudmu? Tak kape dari ini. Lawang yom bian ki sekolah yom neng kene kok. Oh celup lah. Bo eling. Siapa sih bawa omong kayak gitu? Yo cah telu deh. Sinten mawon. Sing demung, sing ngendang, sing ipong. Terus sing ngempul. Kono sepi lho sing. Ora ngomong kene. Eh, iki di streaming lho. Kono krungu lho, tak unekke kono iki krungu lho. Rame-rame kono rame. Ketoprake. Oh, eram ku lho. Eh, Mbak Elsa. Mentolo, mentolo. Sambung kumong wanci ratri. Oh. Karya usata babakmu mbiyen. Abang suwok disenggaki iki lho. Kamu sok tahu Lho, justru malah lebih baik sok tahu daripada sok-sokan. Oh iya, enggak apa-apa biar rame. Iya. Lama-lama aku cinta deh sama kamu. Maaf. Loh. Aku enggak bisa nerima cinta. Kenapa? Aku enggak bisa nerima cinta. Kenapa? Ora kemaki lho. Hatiku hanya bukan untuk kamu. Terus? Iya. Sampai tuh melihat dan hati, iki se enom ya kewes aku gendus. Isih genyo isih ayu justru malah ayu ini ngentek-ngentek. Oh ngapa? Iki dandan raga dewe. Lo serang esteh we lancar ini. Hati aduh iya be kucing wong pencaloku kangen sepageti wong sepageti dandan ucos wah jelah iki esteh hati aduh wah eko celok nggih bu esteh nggih aku sakmono ha iki nek awakmu rombongan numpak bis iki sehat kok apa mas mule ning Bantul oh kowe iki aku door prize kok Mas. Oh ya nanti suruh bagi door prize lo sama Mas Sony. Ya. Yo. Yo sa. Sing gede bang. Kocok.
maksudnya apa? Iki apa? Selo kuwi lho. Pas betot maksudnya ya, Mas. Iki pas betot yes. Kan Pe. Yeah. Eh, nek mu nyogroke mik kenemenen. Ora. Pas ben padha jleputeh. Ah, jleput mik iki ngene, Pak. Wah, loro lho, Mas. Iki ben seimbang kono maju kene mundur. Ini kan genrenya keroncong. Keroncong. Jadi dikasih apa itu bas betot? Selo. Bas selo, selo. Bas betot. Bas betot. Betot. Yes, ya lama-lama kamu akan tak betot. Betot. Kamu punya manuk. Yeah. Kang Mas Kang Ra mongso bas betot kok saka kene suarane mak celuk. Nek kene ra umum lho Mas. Kulo tarik. Untir. Dul. Ya muni. Loro pindoe. Lah loro suarane. Pripun? Tarik, untir, tutuk ngono. Langsung punine tutuk. Tutuk to? Tengah kulo. Kayak kecat. Gregit ya. Lho ya teko. Iso ngene ngene iki. Lah, kok lek wis bar truk. Oh, ki mau transparan yo. Ya, halusinasi. Halusinasi. Ya. Mendavoya entasitu. Nek nggih contoh wong omah-omah nggih selalu bijak dalam konsisten penjiwaannya Mas nggih nggih mula sebetulnya kula ngajak Mbak Elisa itu untuk tak nggo contoh ngoten nggih para kadang-kadangku sing asli Jawa ki ayo do nresnani budaya Jawa niki Yayi Monco mawon tresno kalian budaya saka Jawa kok wong Jawa ora gelem nglestarekke budayane dhewe sayang sekali menika ya, ya. Tapi bagaimana kesan panjenengan masyarakat wonten ing Jawi Mbak? Nggih saem sing jalase rukun, gak belit nek arep dialog diajari ya diajari. Kuwi nek ngeces yo aja ning mic to Mas. Ha lo ngunjuk iki kan kudu enek ya suarane to. Kowe kowe niro. Assalamualaikum. Kuwi mau sing ngongkon sapa ngono lho. Mercone ora madhep dhuwur tapi madhep rono. Sik. Ayo kabeh umate. Sik niko sik piye kae? Kae piye kae? Malah kaya main ning Israel awake dhewe.
panitia. Nah. Sik nika piye, Ki? Mboten, tak kira niku wau disumet sore wau ning ora ora muni, malah saiki sing muni. Kena angin mungkin. Iya. Alah ora dipateni. Mboten ten apa-apa to? Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Eh. Batinku kok enek ajekan toprak barang aku ngono. Ayo, ayo. Dekorasi ini sopo? Iki dadi maiso jenar iki sopo? Ayo, koyo enek. Ono, oh, hebat, hebat. Terus asine wong tuku, asine wong tuku mercon iki asine wong sing anu, SDM-e kurang. Apa ta? Lah tuku mercon larang-larang di Sumet tinggal mlayu. Ha terus, aku dene lak tuku mercon larang di Sumet terus ditunggoni lak kudu lak ngono. Lah wis tak tukoke piye nggih uji coba. Lah ya muten to. Maksamu. Terima kasih Mbak Elisa. Terima kasih. Mbak Elisa. Terima kasih. Hebat-hebat jos. Mbak Elisa Urkaro Salaso. Eh, yang dapat pesan loh dari Mas Sony. Apa? Itu door prize-nya. Oh. Mau sekarang apa nanti? Sekarang saja. Oh ya, gitu. Siap. Ya. Mas Eno no. Napa? Dari Mas Eno door prize-nya sak menika napa mangke? Sak menika mawon. Oke, okay, siap. Sekarang. Kula pasrahke Mas Jo Klitik Jo Klutuk monggo. Kali Mbak Elisa nggih, nggih. Ya. Door prize dari keluarga besar Mimpun Bobo Santoso. Ini ada satu buah sepeda gunung Beca. Yang akan diberikan kepada nanti yang cocok dengan nomor undiannya, iya Pak ya? Enggak, jadi yang kata Mas Sony tadi, ya? Yang bawa KTP paling jauh rumahnya. Nah. Oke, okay. KTP sing paling adoh. KTP sing paling adoh. Tapi pon paling tebe sinte. Resik ya, tapi tetap dicari yang resik. Loh. Yang cepat tiga orang yang terjauh. Terjauh. Nggih. Tapi dipilih nanti sama Pak Sony atau okay. Sama Pak Haji Santoso. Iki yang saya bisa menganalisa. KTP sing paling adoh iki keluarga besar Bapak Ikang Mirsani Ringgit Purwo dalu menika. Betul. Yo mriki. Dome kuwi. Sik. MC wis kontrak. Sik, pripun? Bundi. Setunggal. Bukti jauhnya pakai Google jauh. Map nanti berapa bon. Kilonya? Pakai tenang. Pun tiga mawon, tiga mawon. Iki sing paling adoh Mas Eno lho, Bun. Sampun tutup. Bener ya seko Bantul. Iya. Awakmu kok Sulawesi ya iki. Niki saking Malang. Iki jane ya. KTP, si. Coba. Ini dicek di dalam Google Map. Ya, Mojokerto. Wah, Mbah Siji. Triyojo. Nun sewu, sing diserane dudu KTP, tapi KTP terus karo KK karo rekening listrik. Arep mbok njiko apa? Beda motor. PPKP sih, Sario. Kula wiyos nggih, niki saking satu-satu Surabaya. Pak. Rejo niki celak niki, Pak. Diambil 3 aja dulu. Sinten niki? Niki KTP-ne sinten niki, Parjo niki? Pun dipundhut. Niki Surabaya niki celak. Iki malah kaya awet dhewe malah kaya dispenduk capil lah di sisi. Ya cukup. Cukup terlalu banyak nanti kok. Kok ilang kok sitok-sitok. Paman, paman. Omongane berase rung teko. Nggih, riyen. Oh, riyen, nggo. Wis aku ora melu-melu niki aku. Niki saking Brebes. Pak sinten niki Brebes niki? Pak Wiskon. Iya, Pak. KTP ini Pak Paus, gak melu-melu aku iki aku. Di aku. Iki apa doar utang to, Pak? Utang nih. Nggih. Meninggal KTP enek sing utang kayu, enek sing utang gambang. Sampeyan mboten ninggal identitas kanggo sinden. Magetan. Pun sampun cekap. Pun niki klong yos nggih Magetan. Pak Rudarman, pun Magetan. Pun kula apalne niki monggo ngono ilang ijoli aku. Saking Singopadu Sidoarjo sinten niki? Pak Firdos, nah celak Pak niki, Pak Firdos mau. Pak Firdos sinten? Waduh, tanggungan aku. Pun cekap. Wah, kudu sitok-sitok iki. Bojonegoro, Pak Surat mana? Pun niki celak Pak, Bojonegoro niki celak. Saking Purworejo, Pak Agus. Purworejo, ntar Pak ini sudah ditutup ini ya. Niki Tanjung Pinang kok gek gawanane sinden Lisa iki. Iya. Ngeten mawon Mas. Tanjung Pinang Pak Budi Setyo. Wah, Tanjung Pinang. Ngeten mawon, nun sewu. KTP niku ya penting, tapi nun sewu, nikahnya Mas Sony tanggal berapa, Pak? Pak San.
Santoso. Mas Oni tanggal 4. Tanggal 4 4 Januari. Yang KTP-nya tanggal lahirnya sesuai dengan nikahnya Mas Oni tanggal 4 Januari. Yo diserah nih. Sing enek. Yo. Wah, lah kuwi. Tanggal 4 Januari, enten? Iya. Wah, lah kuwi. Tanggal 4 Januari. Iki adoh-adoh kok. Aku lek adoh-adoh mengke KTP-ne Yogo niki kok Yogo niki wah. Heeh. Tanggal 4 Januari sesuai dengan pernikahan Mas Oni. Enten mboten? Pripun Pak San niki? Sesuai Mas Soni napa? Pas tanggal 4 Januari. Iya. Tanggal 4 Januari pernikahan Mas Soni. Budi, Budi. Coba KTP. Coba KTP ini. Pak Suwandi Karanganyar Budi, sing kagungan. Pak ndang dijogo Pak iki wis lunas iki utange iki. Enggak, Budi. Ningali. Pas pernikahannya Mas Soni tanggal 4 Januari. Nggih, Pak San nggih. Tanggal 4 Januari nggih. Pak Pujanto. Lah niku malah Kabupaten Semarang niku lho kelahirane. Banyuwangi. Tanggal 4 Januari. Pun, betul Pak nggih. Oke, siap. Nah. Sah nggih. Sip. Dadi hadiah pada malam hari ini sepeda bisa diterima yang tanggal lahirnya sesuai dengan pernikahannya Mas Soni dan Mbak Ainun. Mbak Turuda. Terima kasih. Menika malah gelis malah. Siap. Monggo. Nggih. Ah, yang bersangkutan iki tindak. Monggo ya. Pak Santoso. Jangan paringin napa Pak Soni? Mas Soni dan Mbak Ainun didampingi beliau Pak Haji biar Mbak diambil juga dokumentasinya. Mas pinjam sini. Mas Mas luduk junjung sepeda dulu. Wah, selamat. Terima kasih. KTP-ne kondi yo. Nah, gini. Oh. Nah, iki. Tanggal 4. Ya. Sing asli pun tanggal 4 bulan 1. Siap. Oh, berarti sementara. Iya. Masih diproses. Nggih. Maju mriko. Sini Mas, sini Mas. Nah. Siap, monggo Mas. Ah, tindak riki Mas Soni. Ah, sama Mbak Ainun. Ah, siap. Pak Haji sama Ibu. Ah, biar diambil gambaripun sekeluarga sepedahnya simbolis wae Mas. Sampai ning kene, gada di ban. Kene. Ah, itu simbolis wae. Ah, niki mawon, anu simbolis itu. Ya, nah, ini sepeda. Ya, Mas, jenengan sini Mas. Nah. Foto dulu. Oke, sip. Panitia. Mbak Ainun. Mbak Ainun. Ya, sip. Oke. Okay. Udah, diambil dulu aja. Nah. Sip. Terima kasih. Selamat untuk Masnya yang lak tanggal lahirnya pas karo nggih menika dhumateng Mas Soni kali Mbak Ainun. Terima kasih. Yes, nggih. Lah iki malah pas lho, lahirnya pas. Mas, kok Semarang. Mas. Pak Pujianto Semarang. Ademen. Pak opo rene? Ah, menika sepedhaipun dipun nasta saged. Oleh rasa mulih nang didol wae ngono. Wah, iki kenang-kenangan dari keluarga besar Pak Haji kok. Asli pundi? Asli pundi? Kok teng Gresik? Kerja di Gresik? Kerja di Lamongan. Oh, di Lamongan. Nggih, sukses selalu. Mudah-mudahan bisa kontur ning Semarang, moga-moga iso nyenengne keluargane. Terima kasih. Terima kasih. Wong kok kurune kaya ngene iki piye? Nggih. Oke, siap. Sampun. Kok ya kurungu enek wayang ning kene. Niki hadiah niki to? Nggih. Mas, iki lho Mas. Hei, Min. Iki lho hadiah iki. Dibawa aja, dibawa. Sip, Mas Jasto. Wah, mulai ana. Piye 250 piye? Pen malah terus dinyang. Oke. Ya. Don press sampun dipun asto. Nggih. Iya. Nah, teruske Mas. Ya. Baik, Lisa, terima kasih. Suasananya biar semakin gayeng. Nggih, monggo sakmenika Mbak Lian monggo jumeneng ya Mbak Elisa kondur papanipun. Siap, Bos. Ya, men do mumet iki ngro basane Mbak Sinten nika? Mbak Lian saking Kebumen. Kriyo, Mbak, iki, Mbak. Iya. Yeah. Wah, niki Kebumen, iki Kebumen. Ngapak-ngapak nika nggih? Ha nggih, basane. Cocok. Iki Sugeng Dalu, Mas. Sugeng Dalu, Mbak. Iki. Dalu, Mas. Dalu. Apik lho iki lho. Ndek garwa iki sinden gelungane ya ngene iki. Kondene cara Yogyakarta iki ngene iki alus. Ono oh bojomu ya ngono kae gelungan ngene iki. Bojoku nek tak wae gelungan malah ising-isini ya. Ngopo? Lah piye wong rambuté putih, semir putih, gelungane ireng malah kaya bekecot nemplek tembok. Lara nyawang kowe kok iso ngoten. Lah iki wong medhit tok. Lah kok iso? Priwe? Lah untue dipagri dan bondo iki. Ya enggak kok iso. Wonten pamdan apa? Menika wonten lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Oh, sudah diaturake. Wah, pas keluar ngambil peloke wae. Nggih. Gubuk Asmara. Iya. Iku lak lagu Cina nggih.
Kok lagu Cina? Loh. Zuan Li. Napa? Zuan Li asline. Zuan Li. Nggih. Asline tembange pripun iki? Zuan Li. Zuan Li asline, Tru. Zuan liwat aku kelingan. Lah niku. Loh, lagu Cina. Oh, Cina basa. Kowe termasuk Cina kencir bedor. Ngono. Oh, kene ling emate tenanan. Alah, lah ya golek-golek. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Nami kula. Nami kula nggih. Lian, Mas. Sinten? Lian. Lian. Oh, basa kono ngarani lan kaliyane. Ya, kabare kepriye? Alhamdulillah. Primen keprimen. Ya apik-apik ya iki. Apik ya. Lek kates sapa kono kates? Gandul. Lek nangka? Nangka. Le kates nak kates nongkotok gandul-gandul nangkatok. Nah iki nongko iki. Ayo nongko. Pasti iki lek ngartekke basa kono ya ngono kuwi kok iso. Lian. Gubuk kasmara nggih. Nggih. Mbak Lian nggih. Lah ya wedi. Bawa napa langsung Mas? Eh bawa kok. Wah, merdeka kok ndereke Mas Noki. Iya. Usahane. Mangga. Bawane sing cara kulon mawon iki. Iya, Mbak Lian. Derek Mbak Lian. Iya. Wong kok ayu-ayune kok. Ayu. Ati ngapa-apake meletek dhewe sinten Mas Sena kok cantik biyen inyong isih cilik biyen yen kene wis Jawa ya kamu itu nasional ngono waktu saya masih kecil nah ngono Titris nani piyung rama apa? Titris nani piyung rama apa? Ditres nani biung rama cara kene ya apa Mas dicintai bapak dan ibu ya, ngono dicintai bapak dan ibu wah ono apa piye lho lho ya rasa tambahi kok iso iya dipun gendong kewer kewer modiar kowe saiki digendong diledek masa diledek sih wow, ah digendong kewer-kewer boleh diledek ya kewer-kewer ini nangkene maksudnya sikile sing kewer-kewer nah. Apa? Kewer-kewer. Di bahasa Indonesia kena kaya mau bahasa Indonesia kewer-kewer ini apa? Ya apa jajan Rika jajan kewer. Pinter digendong digendong nah. Di bawah dimana-mana nah. Ya kuih oh, kewer-kewer kewer-kewer nah. Apa kuih apa itu mas? Mas dulu Rino wangi tipun kudang siang dan malam selalu di kudang. Di kudang apa sih mas? Apa di kudang kok? Di kudang kok? Bahasa Indonesia ini apa? Tipun di siang dan malam selalu di ciluba. Ya utuh. Dihibur. Lah yo di. Lah lek ngibur kan yo ciluba ngono. Ya di Nina Bobo lah. Nina Bobo. Anak sik nyiluba kowe bayune mati tenan. Lah iya. Ora masalah. Asak durunge tak kudang gak pateni sik. Di junjung lan disawang. Diangkat terus terus dilihat oh iya cocok kayak sepanduk rasa mbok tambahi gen ketok nges ngono lho iya wah trigis inyong nangis ayo nyong nangis aku menangis ha. Tulung tulung minta tolong cocok parikane banyu masan parikane apa ya parikane
padi. Pari apa Pak? Pari kane ki pribahasa. Dengan lagunya Banyumasan ngono lho. Ho-oh. Oh, bocah iki karena genah. Ho-oh. Yo karo iki kata-katane sesuai kok. Iya. Wis kaya kowe. Iya, iya. Kaya kowe, Dok. Ah, ya. Ah, cerikis. Lah, Dok. Kok iso basa cara Kebumen? Gak iso, Pak. Kenyi. Ya, mangga. Yo. Yo. Cacak. Yen lima aku thank you.
mencolot tuh pas ending terakhir ya ending terakhir. Ah ending. Nana nana nana. Sing dhuwur kaya kowe Mas. Ayo. Ending itu nanen sebentar iki Mas. Iki apa kok ngurusi? Ayo gen dahar ora. Ya ora disemangkane mri apik koyo. Dadak ngurusi. Iya, jadwalan kok bahannya golek-golek itu loh. Lah nyepuhke to Mas. Oh ya, kabeh niku lah. Sik to. Bapak Dar ya sebentar Bapak. Dari Kang Mas yo. Nanen nana nanen nanen. Aku sih enam pisan ya selesai aku terlalu langsung. Wah, wis bleset meneh. Ayo sadeng wangun nih. Roh wangun, Pak. Sare. Sare. Ya. Masih maseno badan. Wedangku kok digowo barangnya. Ben bosok pisan. Wah kok gampang nesunan lho. Masa sewengi meh lindang-lindang. Lho. Sing dah. Clelek lho jangi. Pak Cange, Pak Cange. Hebat. Mriko ingkang digogong nggih Mas nggih. Yo, iki ana nyuwun Prahmen Warok Suramenggala sing minten edan. Yo. Yo. Kite sing dapuk aku. Nderek. Tatin dadi Suminten. Nggih. Subrotone iki. Ya. Ayo. Oh, kok tak dapuk bagus lho. Terima kasih. Subroto nek apik, aku ya sumoprot niki. Lah iki Suminten aku Subroto kowe dadi kolor. Ha kolor mek nyelempet tok e. Ha iso mepok-pok. Ayo, Din. Ayo, Din. Kentongan, Pak, kentongan. Duduk. Mboten ngasah kentongan. Duduk. Ya kula nderek mawon. Oke, sumit nek ya. Mamae Suramenggala omongan karo anake. Aha! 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 Kene iki. Anakku Sumiten. Wis pirang-pirang dino bapak kowe mikirke kowe ngopo kowe kok katon susah ngopo ya ape caca Sultan inje bapak ki warok. Ape ya tak omong mangan sih. Sesa budha ya. Iya. Ya. Yen kowe ora di. Bocah lanang iki sing apik katresnan. Nah, ngono lho tak omong mangan sih. Ya bejo kethok. Sumintan. Wis
tak omong-omongan sik. Ketoprak lagi. Hah ketoprak, ketoprak. Angger ngomong tok. Angger ngomong tok iki ketoprak capopo ngono lho. Yogja. Waduh. Sebrata. Sebrata. Ora ngisin-ngisini. Kowe iki anake siswa budaya kok nganti Pakde Daryadi min sapa to? Gayamu. Eh kena, dadi brata. Ngece kowe, ngece. Sing ngece sapa? Untuku ngenok ngece matamu. Are ngece. Sugeng dahar mah. Kok sing urung barbar. Sowi nek. Ngocek, ngocek indok sowi. Mas. Eh, kenalan. Sido. Cita ya sing bener. Eh tenanan. Aku tadi apa? Bro Subroto. Den Mas Prata. Suminten. Ije. Ora ana wanita liya sing tak tresnani mung kejaba kowe su. Napa iki ta Den Mas kok menika tresnani lan menjenengane. Pun kakang. Iki janus malah tenan. Malah korban sirah barang. Ketoprak ndang dudu kocok e, Pak. Lah iki ora tau urip ning Yogya. Nular-nulari e. Arek. Tenan. Anu Mas, panjenengan mawon, Mas. Oh, aku weh. Aku wis iki cetha ora pae, Pak. Ya. Ya. Kondang jos. Tenan. Suminten. Suminten. Dalang kuculuk. Kene lho. Kene. Ben Pak Guyu mbok yo. Aku yo gawe yo diatong-atonge ro dite wis ngene-ngene terus. Kondang. Enggak. Piye? Ora sida kak ngene-ngene. Sing marahi Mas Seno kuwi lho. Lah ben ndandut. Yo ketok lah ngene ngopo? Iki ketoprak. Alah ndak sakit lho. Yo kok. Lho nek ngene tok. Apa kan jadi gimana gitu? Loh. Awakmu ki jadi aku ki sing obah niki yo bingung. Kene ndak masalah, kene iki koyo grigingen ta. Ya aku enggak mau no. Ketoprak. Ya ya asli-asli Mas asli. Ya ya. Asli. Guyu. Pengen tak ngenek nih. Kae lho musuhe kae lho. Iki pengen cemburu. Iki pengen kae musuhe kae. Aku nek dhek ngene-ngene kelingan film kartun sing kadal ngene-ngene. Mas. Lucu jaan, Mas. Lucu jaan tak pasangke Jogja. Lucu lho. Oh iya. Jaan. Piro piro? Piro? Tapi itu 50 aku. Hah? Aku bayaranku padha nang Lopes. Ya karo kono. Kono kuwi itu 50 gawa kompor kok wis. Loh, kok bojoku PN wis. Kok gak bojomu kentir kok. Lah lah wis mari. Yo, serius serius yo. Tolong isi dore. Tolong. Wah, ayo asline bagus. Tenang. Kok ngono kok bagus. Tok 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 tok. Suminten. Iya. Senajan to aku kautus dening Rama. Neng aku tetep tresno karo kowe. Duk suarane gedheke to. Suarane gedheke. Suminten. Nah. Ijin Kang Mas. Gedheke meneh. Ora kurang gedhi. Suminten.
kaya Pak Pujo Siwoko, kaya Pak Budi Hartanto, kaya Pak D. Daryati, ngono kae lho. Suwinten. Kok rupamu jelek tenan to? Rupane jijik tenan lho kowe. Gedhe nang ben ketok wibawa. Aja meneh kowe, aku dhewe ngoceh mukok. Iki lho, mbok tempelke mic lho. Suwinten, ngono dadi kaya aku. Amlane aku nggo mic dhewe. Dadi ben ndak beresiko. Oh begitu. Suwinten. Nah. Injih Kang Mas. Ora ana wanita lho sing tak tresnani kok jebul kowe, Cai. Menika Den Mas Broto napa sanes ta? Aku ya Den Mas Agil. Hah? Broto. Broto? Broto Seno. Saestu? Den Mas Broto. Kang Mas, kula niku madosipun jenengan kepawono Den Mas. Aku seneng lek pas adegan iki aku paling seneng. Lah ngopo? Wis to santai wae. Ngene iki Pak Santos ya menggalih. Piye? Entek jutaan kok ora iso kaya aku. Samu. Ya bejane dhewe-dhewe to, Den Mas. Duduk. Ya, aku tresno karo kowe, Cah. Duduk. Napa nggih? Besok sing bakal dadi bojoku ora ana wanita ya kejaba mung kowe, Cah. Saestu to, Den. Suwitun. Tok tok tok. Suwitun. Lewar. Lewar. Warok. Lah ya warok iki lek singkat lewar. Kok lewar? Suwidan. Inji Rama. Kowe kendel karo Den Mas Broto, eh? Lah inji lah kula tresna kalian Den Mas Broto lho, Rama. Kowe bocah desa, eh? Anake bapak. Iki ngono pepunden agung Den Mas Broto eh gak loro atimu kowe. Lah nek jenenge tresna nggih mboten mandang menika sinten lho. Ayo ora mandang kepene iki bendaramu. Oh ha. Oh ha. Lewar menggo. Lewar. Lewar. Den Mas Broto. Nggih anu Bapa Suramenggala. Bapa Suramenggala. Bar mangan, bar warak paling ngelok nih. Panjenengan tresno kalian anak kulo. Mboten wonten wanita liya ingkang kulo tresnani kejawi putra panjenengan. Nanging pun digawe loro atinipun Den Mas. Mboten badhe kulo nglarani manahipun ingkang putra. Pripun? Apa? Kowe iki ngomong. Lah wis omong lho. Pripun? Mboten badhe Suwidan. Inci Rama. Kowe ya tresno. Nggih, kula tresno saestu kalian Den Mas Broto menika kula sampun tresno. Menika. Hey, Suwidan. Nggih. Kowe ora iso mergo Den Mas Broto wis digandengke karo Cempluk Warsia. Kenapa nggih to Den Mas? Kuwi hoak. Hoak lho Rama. Lho ketoprak kok nganggo hoak. Modern kok. Oh iya. Kapan Bang? Ketoprak gaya baru. Ben wangun kaya ngene. Suwitan. Ora wae. Ketoprak. Kulo ta mriki mawon kula ajeng kalih. Kowe diomongi bapak kowe manut to. Lah kula seneng kalian Den Mas Broto lho. Den Mas Broto. Wonten dawuh. Yen nganti wonten napa-napa ne anak kula suminten. Sinten ingkang tanggel jawab? Menawi mau menawi wonten menapa-menapa kan ingkang putra kula ingkang badhe tanggel jawab. Saestu. Penyan saged kula cepeng pangandikan panjenengan menika saestu. Nawi mekaten benjing enjing kula badhe sowan wonten kadipaten ngeteraken anak kula suminten. Monggo kula aturi sowan wonten ing kadipaten Ponorogo. Mupados inggih menika. Saestu lho Rama nggih. Iya. Yo tak terke nggih anakku suminten. Sewang-sewangan benjing-enjing kulo badhe sowan wonten ing kadipaten Desman Broto. Kula ratos rawuhipun panjenengan wonten ing kadipaten Ponorogo. Singkat cerita, Den Mas Broto pun rabi kalih Cempluk Warsia. Bon. Suminten mikir dhewe stres edan. Oh, nggih. Bapak. Piye, Ton? Sesuk anu to wayahe kula nikah kalian. Iya. Miku lho Den Mas Broto wis pon disiapke sedaya to. Iya. Lah miku sesuk nek dandanan niku dandane pae saged. Terus ditanggapke wayang ning aja dalang seno aku mah.
kowe yen omong ngono kuwi apa ora kleru eh? Lah nggih kula nak nggih ajeng dawuh kalian Den Mas Broto to? Kuwi ming kabar ora dadi. Lah sinten sing omong sinten? Den Mas Broto wis ora sida rapi karo kowe. Saestu Rama? Iso. Rama, masa nggih kula kalih sinten eh Den Mas Broto kalian cemplung. Tok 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 tok. Sinten? Kowe. Dikir ngabeh lho. Bapak delok Gresik pos. Kuwi yen Den Mas Broto wis rapi karo Cemplo Warsia e. Kok Den Mas Broto ngoten lho, wis pamine wis tak cepake kabeh. Kabeh wis tak cepake lho. Apa teh? Wis kowe ora san dadak gayo lintang. Lah mulane ngeten iki sok edan lho, Rama. Mbok ora ngono kuwi. Tak goleke karyawan kene wae. Lah mboten purun. Pokoke nek ana Den Mas Broto aku mah. Ya nangel-angel apa tak rabi dhewe. Ana mongki malah piye to iki? Aku diomongi bapak ora kena. Rama, terus kula kedah pripun to kula sampun. Ayo wis ora usah dipikir. Ngono. Ngok, ora usah dipikir. Ayo lalai. Tak dedet-dedet. Kula mboten lho, Rama. Tak kriyok-kriyok-kriyok. Tak dedet. Rama iki piye to? Saya iki ora ana dapukan walang kok ngene iki. Suramenggala. Oh, Suramenggala, tak kira ana siluman walang teko. Wah, ora kepenak e. Walang ngentup sampean. Ya ora kena nesu kok ya. Aku lek mlaku ngene kaya walang. Hampir gagah kaya. Tak kira nek iki adegan iki terus muncul siluman walang. Apa warok ngene kowe wagu po. Oh, ya ya gagah. Ngene wangu. Ha ya. Tak det coba. Oh, beluh. Kakek aneh Suramenggala. Mama iki kepiye to iki malahan lho. Kowe wis gawe wirang. Anakku Suminten edane. Sing gawe wirang sapa? Anakmu Cemplok Warsiah rabi karo Den Mas Broto. Sing nyuwun Kanjenge Adipati tutu anakku. Eh, yen kowe sing dadi pepalang mungsuhmu aku kek. Aku ra malangi kowe lho kek. Sing dadi karepe putrane Adipati ya kuwi anakku ya Cempluk. Nanging anakku Suminten dadi edan gara-gara kowe. Kowe ora gara-gara aku ning mbok tongol-tongolke. Tuwek padha tuweke. Tuwek ra pangan codhong. Dibuktekke ana ing papan kene kek. Perang neh iki, Bro. Oh, alah, golek adegan iki. Oh, kowe apa aku? Warok warok joget sih. Eh, warok joget sih. Aku sih. Kowe sabar ya, Nduk. Terus kancing repot ta niki, Rang. Sabar ya. Loh. Kok nyapa mbok kon sabar iki? Lah waktune mepet tak sabar sih dulu. Tak. Oh. Takek ane golong. Thank you.
golek musuhe. Aku nek cara aku dadi kowe ora iso salto isin. Pindho. Kudu ngungkuli pindho. Ping pinten? Pindho. Pak Santoso. Ambulan. Ayo. Pak. Lombok lo, ayo tutuh lo kabisanmu eh. Sehingga kok malah dadi macan. Piye? Ngapa kenapa e? Kenapa? Sumiten. Nggih, Rama. Sura menggoro, kolore tak cokot. Endi? Piye? Tekku digigit. Apa tuman kok iso malah macet ya terus malih ora terus. Aku lek malih dhuwur kok lek terope jebol. Lambemu sekedhik nggih, Pak. Nggih. Eh, Pak, nek ranjenengan ra mungkin ngene kula iki sih. Wah, luar biasa. Eh, ikete kae. Oh. Iketmu kuwi lho nang ngisor kuwi lho. Apa? Napa? Napa? Ikete ana apane? Eh? Ana apane? Tunggal iki. Lho ngapa? Kok tunggale kuwi ngapa? Kok tunggale iki lho. Iket engko ada resek iki. Lah, lho lek wong iki bantu binantu to. Kawibawan lho, Mas. Lho, kawibawan piye? Nyambut gawe kula nggon iki lho. Lho. Tanpa ana iket apa? Lah wong ana wadane kene iki kebak blejeran tak yo tak nggo wadah sithik ra. Wadah sithik nggih jenenge niku 1000 lho. Heeh. Niki iket blangkon blangbleng bakal kelakon. Wo. Blangkon iki apa? Blangbleng bakal kelakon. Niki ten mondol Yogyo lho. Anjuk ngapa? Ha berarti lek jeneng ngadhe resik. Berarti padha nyepelekne daleme jenengan. Dalemku ngendi? Bantul. Ngayogyakarta. Kok sampean wayi resekan ngene iki? Heh. Sampeyan greget ne. Ayo, kene, duwit endi? Lho. Ngapa kok dadi? Ora ana duwit kok. Oke ngono kuwi. Endi? Ora. Kok dite ra ana kok iso. Saran Mas, Mas. Hebat, hebat, hebat. Lucu ya. Sesuk wong kok ngusek. Awak kene dijakne Bengkulu ya ora iso wae kok. Ngono. Repot aku niki. Lah kene. Repot eh melu sapa mel sapa? Ngecor aku. Hebat Mas. Dadi wayang nek lunak kae ketoprak ya iso lungguh biasane niki nggih pelengkap mawon. Luar biasa nggih. Yo. Tasik goro-goro nggih. Napa nggih mangke tasik goro-goro ngendikane Pak Santoso lho. Siap, kene Mas. Siap. Nggih. Lho, lha niki dereng nembang nggih, Pak? Lho, wis langsung wae. Langsung apa? Nembang. Karo lah iya. Sama dirimu ya. Ya, tak kancane. Hah? Nembang ya, Dek ya. Apa apa? Nembang kok kita ayo budek. Lah ya lah ora jelas lho, Mek. Nembang. Oh iya. Ayo ayo kopon. Lah lha omong ora jelas ketutupan untu lho. Sampeyan ki aja emosi ambek. Lah kene sampeyan nembang lho apa-apa apa-apa. Ambekane sampeyan ditonton dhisik. Lho ngono lagi genang gak to? Nggih, lah ngono lho. Nembang kok Cahyu. Hah? Untumu lempiten dhuwur. Rumah sampe karpet ngono. Ngono, ayo. Ya. Tembange napa Mas? Mbawa. Tembang rawe wae. Tembang rawe. Nggih. Wiwitan langsung wae. Langsung wae. Heeh. Mangga, ya.
wis ta? Piye? Su, ayo. Susu susu prawan rasane enak tenan. Susu susu raja rasane lakaru. Senggame. Oh, eh. Aku doyan. Yeah.
matur suwun Mbak Tatin. Yo, Mas Klitik, Mas Kuto. Yo. Pak panggih mangke patet songo nggih, Pak. Nggih, mangke-mangke patet songo. Tak ambekan iki. Nggih. Are tak sangoni rokok gayane ora gelem niku. Kowe ora kemaki to. Pokoke to. Mboten. Nuwun sewu. Kula menawi saking menika Bapak Santoso. Nggih. Wis kena panitia sampun jangkep. Nuwun sewu. Anu kalih mawon, Mas. Lho, kok paham. Lho, kok. Iya. Oke menah. Mboten kula kathah nggih kula nggih. Saestu. Saestu mboten. Terang lahir batin. Tawon menten tok pipen lah.